Dalan sing mendadak viral goro-goro barter. Kali ini Simbok tidak mau barter, tapi Simbok itu mau rewang. Tak sepilke tetangga terdekat nggone Simbok kan Mbok Tin. Nah, liwat dalan iki munggah. Nah, isih ana tetangga sing luweh munggah meneh. Let's go. Yes. Meh tekan nggone Mbok Tin. Engko tak duduke dalan munggah neng tetangga satunya lagi. Nah nih Mbak Nani. Iki rumahnya Mbok Tin. Ya setitik ya eling kayak ngerti. Terus lah isih munggah rono. Di sana masih ditemukan satu rumah lagi. Ayo kerenggosan sidik munggah. Dah apa sih mbok ki urip neng kutha sing ora dadak nganggo mlaku munggah medun ngono rak lemune kaya ngopo. Lah wong mlaku munggah medun ngene wae lho. Mene jumbone. Sudah tekan nggone Mbak Nani. Delok. Ki, kae. Mbah Min. Halo. Wong kon rewang kok malah macul ki lho. Iya, kenapa duit ya? Wes ayo mlebu terus kula nuwun rewang. Wah. Bintang utamane. Wes daden geni. Wes kaya apa Mbak Tin? Wang. Lah balik saka panggung. Setengah 6 angkat. Mlaku? Blaku lah. Nyabrang kali? Ayo. Elok iki lho rusane. Awet nom ya Mbak Tin. Amin.